Damakan mula aku nuturi karo sampean, wong aku iki sak bapakmu ngono lho. Sekolah tetep sregep nggih. Nggih. Pelajaran sing maring mok senenge apa? Napa nggih, Pak? Enten bahasa Inggris, bahasa Indonesia, matematika, IPA, IPS, sing mok senenge. Kabeh, Pak. Angel kabeh, Pak. Lho, angel kabeh piye? Mesti enek salah satu pelajaran sing mok senenge apa? Gak enek, Pak. Loh, piye gak enek iki. Kudu disenengi kabeh kuwi pelajaran kanggo awakmu. So nek pinter, kuwi sing ngunduh dudu mbokmu, nek sing ngunduh sampean. Nggih. Kaya Pak Kangko kuwi mbiyen nalika sekolah ya wis dalang, ya wis laris. Nggih. Ning pelajaran kuwi kabeh tak pangan, Nduk. Nggih. Bahasa Indonesia tak pangan. Nggih. Bahasa Inggris tak pangan. Nggih. IPA tak pangan. Nggih. IPS tak pangan. Nggih. Aja meneh kok IPA IPS. IP ku dhewe tak pangan kok. Jadi sekolah ki nomor 1 nggih. Nggih. Ah, sampean nembang apa? Manut Bapak. Salim riyen, Pak. Oh, salim. Gini salim karo Bapak. Alah, ger. Oh, alah sakmene kotangan barang sing dikotangi apa ngono. Dene gak diketangi kok ketok, Pak. Iya. Iya. Nggih, saya pinter, saya gede, saya cerdas, saya carcor. Dadi sindan ki ora mau nyuwara tok, Nduk. Nggih. Kudu pinter interaktif, kudu pinter omong, ya ta? Nggih, Pak. Ya, ngono sing cocok. Ya. Sampeyan nembang apa? Nembang nggih. Nggih. Masa Bawarian nggih, Pak. Bawarian. Oke, kudu nganggo bawa. Walah, cawe to kok. Asmarandono Semarangan. Saged? Saged. Angel lho niku. Nggih, ya saya dari ajar mawon, Pak. Oke. Oke. Ya. Berendene nggih. Iya, alah. Nek salah benekne nggih, Pak. Oh, tak benakne. Nggih. Salah ora nek sing nyeneni sampean. Nggih. Mergo sampean jek cilik ya ayu. Kuwi lek nembang salah, ora nek sing nyeneni, kabeh Nggih. maklum. Nek sing tuwek-tuwek kok salah, tuwapuk cangkeme. Dadi Ya. Sepinten, Mas? Nah. Niki jenenge Mas Predi. Mas Predi. Nggih. Mas Predi sing genten niku Mas Efredi. Mas. Modele kaya baterai gitu. Nggih. Ya, coba. Pak, awas Porondono. Aja turu. Jangkemnya. Sinden sing tuwek-tuwek do meneng. Ya aku gatekne suarane legi kok suwe ra ketemu kok. Sari. Kaki. Bapak-bapak, kanca-kanca tepuk tangan dulu buat Nduk Legit yang luar biasa suaranya. Cek kelas 5 SD lho, suaranya wis kaya bledek. Nggih, pangestunipun nggih, So, Pak. nek gede cita-cita pengen dadi apa, Nduk? Presiden, Pak. Presiden. Yes, pokoknya seniman seniwati ngono ya, Pak. Wah, ya pokoknya dadi seniwati ya. Nggih. Sing mok hobeni mok gemari sinden sapa? Iku Oh, iya. Mbak Niken Salindri. Wis bocahe meneng, ora sugih swara, ora sugih pertingkah, ya pacare ganteng ya. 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 Nggih. Jos. Nggih. Ya, terus. Nggih. Oh, sik, Nduk, tak benerke, Nduk. Nggih. Ana dewa. Dewa. Ora dewa. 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 Nah ngene lho Pak diajari Pak. Nah, tak benerke. Bapak enek karo enek wong salah. Mergo sing ngajari kok masa ora iso bedakne ing antarane dewa karo dewa. Dewa. Nek dewa ki tanpa hak, nek dewa kuwi nganggo hak. Nggih. Ulang nggih Pak. Oke, yo baleni. Dewa. Dewa nganglang jagat Wah. nyangking bokor gencanane
ngajari nyinden sapa sampean? Kula. Heeh. Pak D kula, Pak. Pakde sapa? Pak Deko. Oh alah Pak Eko. Nggih. Pak Eko ki Pak Demu ki kakak kelas Pak Kangko. Nggih, Pak Deko kalih Pak D Bagong Kendang. Oh Bagong Ngendang. Nggih. Ora ibumu sing ngajari. Mboten. Oh ibumu ra iso nembang kok. Lah niku? Heeh. Lah iya, ibumu ra iso nembang nek ngrasani Nek ibu tangga niku- iso weneng dhek. Lah iya to, Pak. Lah iya. Ya, ning mbokmu ki sekile nggon tari, ngono. Nggih. Maka Cahayu. Cek. Isi nedong otak sandang kalawan pangan Aha. Bengi iki uga diramuin, Nduk. Sapa? Selain pencinta budaya, juga adoh saka ing Bandung, Jawa Barat, panjenengane Eyang Putri ing mijil saka ing Bandung, Eyang Sri. Oh, ngono. Sing bengi iki uga rawuh mrene saka Jawa Barat, mung kepengin ketemu kelawan genduk Niken Salindri, kepengin ketemu kelawan Mas Ardi. Oh, ngono. Matur suwun nggih Bu, peparingipun kangge kula sak kanca. Oh, ngono. Kowe diparingi apa? Aku diparingi jarik, kanca-kanca ya diparingi jarik asal saka Cirebon. Oh, ngono. Jarik Mega Mendung sing dienggo kanca-kanca yoga ya mung kurang 6 Bu dadi. Oh, ngono. Ya. Ya, uga dimonitor kelawan guruku. Sapa? Panjenengane Pak Eko Mugiono sing mapan wonten ing Jakarta, jane njaluk lencir kuning ning sinden-sinden urung enek sing apang, aku tak semayani tanggal 22. Oh, ngono ya. Ya, Nduk, bareng Nduk, terus, Nduk. Nah. Ya iku bagian nipon wong meleksa barna rima. Aha. Nah. Bacutke lagu apa nok Cahayu? Apa nggih? Sing campur sari ngono gen apa ninggal katresnan apa Nggih sing ninggal katresnan. ninggal katresnan nggih. Nggih. Ya Mas, garap campur sari Mas. Oh, ngono. Ya. Maka ngatur sedaya pamirsa utamane penjane Bapak Sugianto saha Ibu Yayu uga mempelai berdua Mbak Nadia Mas Irfan. Oh, malah ngenteni ning kono biyayine. Heeh. Engko gen gojek karo genduk Niken Salindri. Oh, ngono ya. Kaya ngapa suaramu dinteni wong sak donya. Oh, ngono ya. Sing ngenteni dina Rebo iki piyuh. Yan ya, saiki wis kelakon weruh Niken Salindri. Ya Nduk, coba. Wah, suarane kaya bledek, Nduk. Oh, ngono. Kang nedeng nandang kasmaran terus Jalu estri lanang wedok wis nyawiji jalu kuwi lanang estri kuwi wedok. Oh ya lanang wedok wis nyawiji terus Nduk. rasa tresna kang
rasa tresna kang manunggal. Ya, terus Kutha Klaten lan bocah lanang wedok mau asale saka Klaten lan Kediri. Wah ya, terus kaprah si nebet arni saya cetha Arni. Wah ngono terus samya mesem lan ku muyu samya mesem lan gumu itu kese ora mung sing lakoni tok sing mesem guyu, sing nonton penggemare ya mesem gulu. Bengi iki siap karpet nggih gulung-gulung. Oh, ngono. Terus tan kabendung ing rasa rasane wis ora kena bindung. Ya. dadya katras nan sejati Dadya katresnan sejati. Ya, terus Muga langgeng pas gong tibane ompak ndangdute. Ya, muga langgeng terus tansah lestari wis ngerti nduk, tembang kuwi nggih sapa ngerti ora? Sampun, Mbak. Nggo sapa? Damel kula kali Mas Sardi to. Lah iya. Wis ngaku dhewe. Kalih kalih Pak Dodo. Kok iso? Nenten widodone kok. Oh iya pidodo sing anu. Sing gaweke lagu. Iya, ya. Rasa tresna. Oh, rasa tresna. Heeh. Kang wis ora kena binendung, ya heeh. Gairah anak muda. Ya heeh. Yo. Kaya apa? Dek, bacutke ndangdute. Ya, rasa tresna. Yuk. Ayo, Nduk, jumeneng, Nduk.
Ya. Indra. Nggih, Pak. Sehat ya, no? Alhamdulillah pangestune, Pak. Sehat, waras, bunga, seneng atine bengi iki ya. Nggih, no, Pak. Komplit bercampur menjadi satu. Bungae perkara apa, senenge perkara apa? Kowe kandha saiki. Bungae nggih amargi ditanggap to, Pak. Ditanggap teng mriki saged menghibur masyarakat yang ada di sini, terutama buat kedua temanten. Terus saged kepanggih kalian panjenengan malih, kalian Kerudwijo Laras Indonesia. Sampun. Sampun. Kulo Mbak Manten karo Mas Manten iki ngenteni kuwi ning kono lho gantian. Oh iya, terima kasih. Mau foto? Iya. Sekarang? Boleh. Monggo mau foto Mbak Manten. Udah bawa dompet belum? Loh, dompet nggo apa? Saiki ngene, Pak. Apa? KTP. Lek share foto ki bayar 50.000, Pak. Saketan. Wah, nyawer 1 juta. Ini uangnya ada di sini. Nggih, monggo sepuase mawon. Ya, 1 juta nenek ini. Tenang no pikirmunya. Ya, iki cash saka Mbak Manten karo Mas Manten. Nah, lho kaya ngono kuwi lho. Jenengan mboten, Pak? Ora aku. Duit wis kakean bingung lek ku ngentekne. Alah. Amin ya Allah, amin. Alah ya. Monggo Mbak Manten, Mas Manten, mari badhe foto sekarang juga enggak apa-apa. Oh, Bapak sama Ibu juga. Oh, boleh. Bapak sama Ibu tindak rene. Gen ngerti, Nduk, sing nanggap kuwi sapa, ngono ya lah. Pak Gianto Pitik, ngerti ta? Pak Gianto Pitik. Mergo usahane iki potong ayam. Oh. Ya. Oh, kalau dipunya aku itu apa ya namanya sing biasanya motong ayam itu? Apa? Apa ya lek ngarani, Pak? Jagal, Pak. Oh, jagal ki nggih sapi, nggih wedhus, nggih kebo. Oh, ya, Pak, berarti. Ya. Padha kewane, Pak. Iya, padha kewane tapi kan gede karo cilik. Oh, lek gede jagal. Jagal. Lek cilik berarti jigil. Ora potong. Potong ya. Iki lho. Monggo Pak Gianto, so Bu Yayu. Tadi sudah ngendika mau foto bareng-bareng di panggung sama Mbak Niki Niken. Mbak Manten sama Mas Manten namanya siapa? Mbak Manten namanya Mbak Nadia. Mbak Nadia sama Mas Ivan. Irfan. Mungkin Mbak Mantennya dulu enggak apa-apa. Sambil menunggu Bapak sama Ibu. Mbak Nadia sama Mas Ivan. Iya. Ayo, Jan. Malah gedemu karo manten wedok malah gede kowe to, Ken? Lah nggih. Iya. Gitu. Nggih, sampun TV. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng, cepat diberi momongan. Amin. Semoga sehat selalu. Yang penting jangan gerusa-gerusu ya. Sajae kowe iki nuturu apa kowe wis rabi apa? Enggak. Sik kalah pengalaman karo Mbak Nadia. Dengerin dulu. Kenapa?
jangan gerusa-gerusunya itu jangan ke susu apa itu jangan ke susu mana itu maksudnya. Ya ora apa-apa wis sah kok. Ya enggak. Maksudnya Kan piye? kalau semakin lama semakin matang untuk mempunyai anak. Jadi ki wis siap tenanan ngono lho, Pak. Ya takono, Ora Mbak kaget Nadia ngono. takono siap duwe anak apa urung? Sudah siap apa belum mendapatkan momongan? Siap. Insya Allah siap. Mas Manten siap Sampeyan nganaki? siap ora? Kok bojo mbok kon gendong sampean lunga. Siap ndak? Insya Allah siap. Insya Allah siap. Pengennya punya anak berapa, Mas? 2 aja. 2 aja, sampean berapa, Mbak? Yang banyak. Yang banyak piro? Sak lusin? Ora masalah. Ora masalah kuwi anak rezeki kok ya. Jangan pengen gadah putu pinten, Bu? Katon mriku pinten? Oh, manut berarti Ibu. Ibuke berarti apa jarine? Apa jarine bocah? Lah jenengan pinten, Bu? Urung. Oh, Niki anu adike manten to? Nggih, Pak. Adike nggih dereng dereng rabi. Oh, SMP to? SMP to? Oh, sampean ke SMP to? Oh alah, ya ampun. Lah iki apa metungul tekan kan kene. Hei. Metungul. SMP kelas piro, Mbak? SMP kelas berapa? pinten? Kelas 1. Kelas 1. Kelas 1. Loh, gede meneh. Ya gede wis saiki gisine terjamin kok. Oh, setiap hari makannya ayam, Mbak. Ya, betul Allah. betul. Iya. Mbak namanya siapa, Mbak? Mbak Afika. Sok nek rabi aja lali nanggap Pak Kangko karo Niken lho, nggih. Aja gelem dibedak-bedakne. Pak, Ibu sehat, lancar rezekine, sukses usahane nggih Pak nggih. Insya Allah Gus gendeng bos. Amargi almune gontor. Oh, Pangapunten. nanggapi Gus gendeng. Insya Allah. Ketoke udan deres Pak niku mengke bakal. Oh, alah anu to gontor to nggih siap. Oh, nggih, siap-siap. Gus Gendeng kalih nikan nggih, Pak nggih. Nggih, Nah. alhamdulillah nggih mboten damel Pak Kangko to nggih. Ya. Aku tanggapan dhewe. Monggo Monggo foto fotonya, sesarengan. fotonya. Ya. Foto sesarengan. Ibu rati mriki, Bu. Ya, ken ora vakum. Ya, gamelane dionekke. Adike mriki. Mriki. Bu kalih Bapak. Indingane ya. Ayo sungkem mring ibu Pertiwi. Adicara foto sesarengan sampun kawiwitan. Temanten sekalian samya binah ing manah lega ing nala. Sumengkem dumateng pepadanipun ingkang Rama saha Ibu. Lumaksana kanthi repepoh. Sumengkem dumateng Kanjeng Ibu. Sing nanggapi marem lho Nduk Ken iso foto bareng karo sampean. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Heeh. Dadi bungah wis iso nyenengke karo sing ngangkuan. Lek melingket sore mau. Pak Kangko mengke kula foto karo Mbak Niken. Nggih. Takon Mbak Niken wis dugi napa dereng. Nah, alhamdulillah tekomu ya rada sore ora kewengen ya Nduk ya. Nggih, Pak. Lancar perjalanane. Alhamdulillah mau ora di udan terus, Pak. Oh, kono udan to? Nggih. Kene ora udan Alhamdulillah. alhamdulillah. Saged terang tur sing mirsani saged jenak. Nggih, padahal niki mau udane rata lho, Pak. Udan kayak disek lho, Pak. Lah nggih. Tapi alhamdulillah teng mriki wae mboten niki, Pak. Oh bener ora udan blas sama sekali tidak hujan. Mongko wingi-wingi udan. Iki mandi penjaluke Pak Gianto karo Bu Yayu. Mergo penjaluke manten karo wong tuwa kuwi beda lho. Nggih. Beda ngerti bedane ora? Penjaluke manten loro karo wong tuwa loro penjaluke beda ngerti ora? Nek napa, Pak? Nah, manten wedok ki njaluk diudani, Mbak atau Mbak Bu Yayu karo Pak Gianto njaluk diterangi. Dadi terang Kok saged alhamdulillah. ngantene njaluk diudani? Kan lek udan kan malah acarane anu to, Pak. Maksudnya gen adem suasanane ngono lho. Tapi udane sesuk ae ngono lho maksudnya. Oh, alah. Masa ora paham tak ketang dasmu. Sini yo paham, Pak, tapi yo piye ngono ae. Saja kaya ora ro ngono. Ya saiki menghibur masyarakat. Baik. Ah. Oh, sebelum menghibur tadi
belum mendoakan Bu Yayu sama Oh, Pak Gianto. Ya, Nggih, semoga kagem Bu Yayu sama Pak Gianto diparingi sehat selamat wilujeng awet le momong anak putune seger waras panjang yuswanipun rezeki ingkang kathah barokah tur-atura ora loka. Nek malah kebak mugi-mugi diparingi putu sing kathah. Amin. Oh, pancen ya kono kudangane wong tuwa ki nek duwe putu ki cakala mangsa nek putu metu wis sayange ki ditumplak nang putu timbang nang anake. Sok nek sama nek tuwek ngono kuwi. Sama sok nek tuwek ngono kuwi. Sok ben. Sok ngenteni tuwek to, Pak. Lah saiki Lah kula saleh kedah anak mungkin nggih sayange bapak ibuku nggih kalih anakku to, Pak. Ngenteni aku tuwek. Iya bener. Rasa ngenteni kowe tuwek ya. Rasa ditunggu-tunggu. Nah, sing penting awakmu saiki sehat, waras, sukses, atimu seneng, atimu bunga. Wis kuwi tok. Iya, Pak. Ya, numpang apa? Manut nganggo temanten sekalian. Nah, manut. Ya, coba kaya ngapa? Bawa napa mboten, Pak? Ya bawa no. Sing niki mengke tibane sing rancak napa sing halus, Pak? Sing rancak, wong wis kamursane wis muni iki jane ana pamundhut no, Ken. Ora kowe wis bos Danang yang punya kawasan Muara Baru. Judulnya Rindu Hatiku Koplo. Lagu ini khusus buat mempelai Mas Irfan sama Mbak Nadia. Semoga cepat dapat momongan serta jadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Wis maringi kowe 1 juta rupiah. Rindunya hatiku, Pak. Hah? Rindunya hatiku. Ora tembang sik iki kok keri-keri ra apa-apa. Nggih. Mosok langsung musik lah ya ora. Nggih, mboten. Bawa nono apa? Manut. Kula pengen nyobi rara sesigari, Pak. Lara sesigar. Nggih, bawane napa niku? Bawane sak-sakmu pokoke pelok. Nah. Bawane sak karepmu pokoke pelok. Oh, ya. Mergo ora mung kepengin weruh jogete lan pas nyanyi uga pengin krungu bawane. Oh, ngono ya. Gimana? Cahayu. Nah. Ya. Iki wis padha WA Pak Kangko. Nah, kontang. Ya. Nah, ya. Mangga. Lintune mawon, Pak. Lintune apa? Manut karo. Niku kan damel bawa to. Heeh. Lah delalahe niku bawane kula dereng siap. Terus? Lintune mawon. Ya, lintune apa? Lintune apa? Ya. Napa, Pak? Yuk langsung loro sigar ora apa-apa, tanpa bawa. Asal. Yuk. Boleh. Wong mau awakmu wis bawa lagumu dhewe kok. Ya sudah. Ya, oke ya. Ya. Iya, kowe ra matur nuwun karo Bapak. Wis tak gekne lagu lho kowe. Napa, Pak? Niki wau to. Lagu ki mau sing gawe Bapak Anom Dwijo Kingkong, rumah sana piye? Oh, dangdutnya sing damel Pak Dodo. Terima kasih Pak Dodo. Terima kasih Pak Kingkong. Ya. Yo, monggo lara sesigar garap gamelan Bali ya, Nduk, Ken? Nggih. Ya, oke. Yuk, monggo para kanca siaga. Ya. Lumayan luar biasa. Ya. Nduk, Ken? Halo, Pak. Iki oke banget sing nyuwun supaya awakmu duet karo Mas Ardi. Saniki to, Pak. Oh, saiki yo. Engko saiki yo gara-gara yo iya. Iya. Ya Allah. Oh, ngono. Iki banget. Wah, Pak Kangko, monggo ndang diduetke Mas Ardi Mbak Niken, Mas Ardi Mbak Niken. Mbok menawa masyarakat kene do mudeng. Oh, do ngerti ya. Mbak Niken karo Mas Ardi sing lagi viral ana ing TikTok. Hubungane piye? Aku ya ora roh, aku wong tuwek mesti arep takon. Oh, ngono. Ayo disupati musik, Mas. Mas. Yo, Janokone duwe Jelaras Indonesia. Wah. Iki uga ana bebungah sing kudu tak aturke utawa tak paringke marang Nduk Niken lawan Mas Ardi. Oh, ngono. Ya. Ya, saka Bulis Maksum so Mbak Ika Ratu Jaya iki wis transfer kelawan aku engko tak aturke karo Nduk Niken. Oh iya, Yo, musike, Mas. Ya. Ya. Mas Ardi.
Nah, ngono kae. Ah. Nggih, pripun, Pak? Ora piye-piye, kowe jaga ngono karo Niken kuwi kok. Lah aku ngono karo ibumu dadi obat nyamuk. Kenapa sih? Heeh. Apa? Kenapa? Iki kakakmu berdua harus bertanggung jawab. Kenapa? Jujur cah loro. Kowe ndek setu kok nganti telat ora mangkat ki sing salah sapa cah loro kuwi? Saya muni yo, kowe ora salah. Bise, Pak. Heh? Sing salah bise. Kok iso nyalane bis? Lah kula ditinggal lho, Pak. Heh? Ditinggal Bang Lah, Ibu. sampean iku kudune Tak tuwapuk cangkemmu doan kowe kalau. Kowe do karemu piye? Lek semayanan kowe ngomong karo Pak Kangko, "Pun jam 1 pun dugi kok, Pak. Kok nganti setengah 3 bisa mangkat. Kok iki rong teko iki mok gondol nyandi." pesawat delay ya yang ya. Delay, Pak. Delay. Telak. Saiki kowe do tanggung jawab ngono kuwi, Nganti Pak Kangko ki yo Halo gone Pak, Pak kurang. mandok wis lho Pak, Pak. Ora Kan perkara wis hanya karo ora. sekali tuh Pak. Gek ning Bojonegoro sing nonton wong sak lapangan yogane mek 7. Mergo lah sing balung ki ora enek mergo Ardi ora mangkat. Kowe ora mesane bapakmu. Kowe kudune kayak ganti rugi karo bapak. Kompensasi. Heeh. Kayak piye to ceritane piye asine? Muni yo. Jam 1 dhewe lagi mangkat Oh, iya lagi tekan kono iki, Pak. Setan. Lagi teko Pak. Miskom, Pak, Jam miskom. 1, Pak. Mosok yo langsung nyuk ngono kan yo ndak penak lho Pak. Sampeyan gak ngesane Pak, ketemu mek sak nyuk, ho. Oh. Gak ngesane sampean. Sampean yo duwe pasangan lho Pak. Oh, Sampean yo duwe butuwi lho. Iya, Apa ngerti. sampean ketemu karo butuwi mek Hah? sak nyuk apa yo marem atine Hah? sampean. Sampean kudune yo tanggung jawab Pak. Aku ki ketemu mbek Mas Ardi ora bendino lho Pak. Yo isaku yo semek kuwi tok. Sampeyan iki kudune ngerteni Pak. Sampeyan ora oleh ngono kuwi Pak. Sik tak omong sik jangkrik. Aku tak omong sik ngene lho. Momen das golek musuh cah loro ngene. Ngene lho, ketika kamu itu berjanji harus ditepati. Gitu loh. Ya namanya janji manusia itu kan kadang bisa meleset toh Pak. Asine sing dawa-dawa wektu sapa? Cah loro iki. Kowe ngaku Di, sing dawa-dawa wektu sapa? Nganti plurae yoga, nganti pucet. Lah iki ning besok mau witu tok. Luwe apa? Ora mergo Mas Ardi marah-marah. Iya. Heeh, nek ora apa-apa. Bapak ki ora apa-apa nek untuk kamu ki ora apa-apa. Ya monggo gujonan, gegojekan ngono lho. Ya. Yogane diwis laras ki wong turah-turah. Oh iya. Sawangan to. Nganti Bu Sri saka Bandung mau ya dia. Sore mau ya. Gawakne jarik kuwi cacah ana 12. Ngantek kurang. Ngene iki lek mangkat kabeh wong 17, wong 30. Ora susah aku lek isuk. Gak iki wis lunas lho duwite. Ja, piye ngono kuwi? Lah ya, kuwi lho katresnane Bu matur nuwun karo Bu Sri. Di, kowe diparingi apa mau? Kagem Bu Sri ingkang tebih-tebih saking Bandung lho, Pak. Heeh. Iki nggih. Makasih nggih Bu kangge jarike mas-mas kula DLI niki. Kula kanca-kanca lantaran Mas Ardi kowe do entuk jarik matur nuwun karo Mas Ardi. Kali Bu Sri niku napa nderek teng mriki wae? Teng mriki kok Bandung lho kan, pengen ketemu awakmu kok. Oh, oke. Halo Bu. Wis tau ning omahmu lho, wis tau ning omahmu Bu Sri. Kelingan ora? ketemune karo mama tapi Karo mamahmu. Weh, nyeluk Mbak Wiwin iso mamah lho. Sik. Bu nyeluke ibu ini kan mamah lho. lah Mbak Nika kan nyeluke mama to. Sik, saiki tak terus terang ning kene wedesane wong akeh. Kowe cah loro ki karepmu udah piye? Kok iso nyeluk Mbak Wiwin, mbok ini kan kok mamah. Ya kan masa kula bahasane nggih, aku to Mbak Pak. ngoten nggih. Pripun? Lah iya Mbak Wiwin kok mamah termasuk mamahmu? Ya bakale Pak. Oh ngono. Cah loro asine piye? Cah loro asine piye? Kabeh do takon karo aku. Pripun to Pak Kangko? Pripun to Bu Duwi? Ardi karo Niken pun pacaran apa dereng? Wah, aku yo ngono. Saiki jawaban dhewe nang netizen. Kita ini hanya kakak adik. Ah niku pun bener. Wes, tenan ngono ya. Iya Pak. Heeh. Iki tak anggap masku dhewe. Mas Ardi nganggep aku adik Pak. Nggih niku pun. Tak kandhani ya, kowe tak kandhani. Aku mbiyen karo Bu Duwi ya ngono. Bu Duwi iki kok karo aku tak anggap ATM.
ATM ki adik tapi mesra. Suwi-suwi Apa Pak? Suwi-suwi ngopo? wes kuwi ya, ngono ya. Ngono ya. Ngono ya. Ya, Oh, kita juga ATM. ATM-nya apa? ATM. Adik tapi nesunan. Wah iya. Iya. Nah. Matur apa nek karo Bu Sri? Nggih, matur nuwun kagem tali asih, kagem kula Mbak Niken. Mangke kula bareng nggih Bu, niki tesih kula beton. Oh. Dikek duit barang to, Mo? Nggih, diparingi tali asih. Aku tadi kelingan aku ya dititipi duit kok kowe cah loro kok. Mong tali asih. Tali kotangi ora. Tuku dhewe. Iki saka Mbak Ika Ratu Jaya 500.000. Nah, saka Bulis Maksum juga 500.000, yang 500 untuk Dwi Jolaras Indonesia, yang 500 nanti dibagi untuk Legit dan Mbak sapa jenenge kae Angel, juga untuk tim utawa grup Icilik-icilik Cerit. Nah, Apa tajane cilik-cilik cerit iki? iki grupe cah loro kuwi lho. Suwete Mbak Mayang karo Mak Jumpe. Ya iki tadi 500 ya. Iki aku mau nyampaikan kok nyo. Iki cah loro, iki Ardi Kimiken nyo. Nah, tompo. Wis kaya ngono lho tresnane karo awakmu. Iya. Terima kasih untuk Bulis Maksum yang ada di Den Haag, Belanda. Nggih. Juga terima kasih untuk Mbak Ika Ratu Jaya yang ada di Hong Kong. Nah, Ya, terima kasih buat Mbak Ika Ratu Jaya dan juga Mbak Bulis Maksum. Bulis Maksum Ya. Den Haag. yang ada di Hong Kong. Di Den Haag, Belanda. Ya. Ardi nganti apal kulino diparingi. Nggih, lha niki pun makaping-kaping ya, Pak. Oh iya. Ya. Ya saiki kowe nembang cah loro arep lagune apa terserah. Kita kasih lagu yang terbaru Mas Ardi. Apa? Apa? Ayo Mas, kijing miring Mas, wila Mas. Ngomong Mas Dogon. Anu bos pitanala Mas. Puspitanolo. Iya. Mbak kowe Ardi mau apa Puspitanolo? Apa di? Wow. Dereng iki Pak jane. Iya. Lah isomu apa? Kadek ingin takon apalne kok. Nggih niku mboten napa-napa. Ya, Kusuma Wijaya. Ah ya. Kalih ngawur sithik, Pak. Oh ngawur apa-apa. Wong mendem sithik wae ora apa-apa kok. Sampeyan mau mendem to? Ora Kok abang matane? Ngantuk. ngantuk. Iya. Oh, jare kok sithik ngono. Iya. Ngono kok adik. Adik apa? Telek. Iki totok maneh awak dhewe pacaran Mas. Iya, Gitu. totoke. Totok maneh dhewe pacaran gitu. Terus mari ngono ade rapi terus dhe anak anake legit ngono ya. Engko Pak enek dramane Pak. Oke, Iki- oke. Iki mesra sik, iki ceritane Kusuma Wijaya iki mesra sik Pak. Wah, baru pertama jumpa dan saling mencintai ngono ta. Heeh, terus Kusuma barang-barang Wijaya. kok rapi terus Heeh. dhe anak Legit. legit. Oh, legit ku yo ditampelne. Ya, ning wajah yo member awakmu kok wajah legit yo. Rupane iki lho. Pacaran sudah selesai dilanjutkan ke pelaminan. Nah, setelah itu mempunyai anak legit. Ayo nduk medun dadi anake. Nya tak sangoni 100. Nah, nduk. Nah, duwe anak wedok jenenge legit yo pinter nyanyi, pinter nyinden. Nah, ya. Ya nduk medun nduk. Nah, kamu sebagai anaknya Pak Ardi karo Mbok Deniken. Mbok De, Mama. Panggil aku Mama. Oh, Mama, ya Mama. Iya. Oke. Mama dan Papa. Oh iya. Ya, dhewe kok Mama Papa lo apik ya, Mas. Iya. Maksudnya wajahe no cocok no lho, Pak. Heeh. Ana sing ngandakne kowe Ardi ki wadahe mirip kok. Heeh. Mirip Mirip. Wajah iki meh padha no, visi Kalih? meh padha. Karo Ardi. kula. Heeh. Kula kali Mas Ardi. Heeh. Mirip. Lah Mirip. kakak adik, Pak. Oh iya kakak adik ya. Heeh. Iya.
Gimana? Ih, suami gimana sih? Lapi dong. Iya. Jaksel banget loh. Kok aku didiemin? Iya, sebentar ya, Nak. Sebentar ya. Ini papa sama mama. Mama mau bikin cucu. Ini dia orang metu. Oh, mimi cucu. Ini mimi cucu. Makasih, Mama. Iya, Nak. Sini. Tengah, lihat. Tengah. Ngapa? Sikilmu ngapa? Enek selat iki. Papa, ini anaknya loh. Ditanyai ngono apa-apa gitu kok. Gimana kayak ambek papae kok piye to mamah ki? Hah? Iki piye to mah papa ki kok meneng bae iki ambek iya, papamu rada bisu soalnya nak. Oh, ya kurane ya. Wong papa ambek mama pas gawe samene meneng-menengan. Bikin Umpama iya ya. Wong panggung ki panggung sandiwara ora apa-apa umpama kok. Yo ini dia aku sing disemprot. Bikinnya gimana mama? Gawene piye? Lah piye kok lali aku. Iki piye kok ditakoki kok Gak ketok soalnya. Gawene anu. Lah wes aja cilik ya cekon. Iya. Ayo, saiki dites dulu suarane. Dites suarane. Apa suarane, Nduk? Nduk. Mau nembang Legit. apa? Apa ini? Apa bawa. Bawa meneh. Bawa kok ben dikendangi mbek papa engko langgame ya. Ya. Bawa apa nggih? Bawa sing sampean gak iso pengrawite ra mudeng. Anu genti slendro wae, genti slendro. Nah, ya. Ya, gandeng Nduk Legit lahir kuwi gawene Ardi karo Niken ki ning Gubuk Asmara. Dadi Gubuk Asmara nyingkar nyingkur. Nyingkur. Lah iya kuwi. Kakek diem dulu kakek. Oh, kakek iya. Iya toh, kakek. Oh, wis tuwek men to ya awakku. Nah, iya. Nyingkar nyingkur. Iki rong iso ki, latihan ya Mbak ki. Iya. Mbak piye to, Mamah Mbak? Mama Niken. Mas Bandi enek ta Mas Bandi? Kendange jokno ning ngarep kene Mas Bandi. Nah, kok dikendangi papae. Nduk. Nah, putuku si Legit. Nah. Nggih, Kong. Nah, kong kang mangungkung. Ya. Iya. Piye to Mama Iya sabar. Sabang dor. Nyingkar nyingkur. nyingkar nyingkur. Wiwitane nyingkar nyingkur. Lingsem yengke mutan Yayo. lelampahan kangka wuri. Piye to Mak? Ya bener. Bener, Nduk. Ya ora apa-apa, bener kuwi bener. Yayo. Tulus. Tresno tulus Nadyan ning gubuk ya. nadyan ning kubuk asmara. Yeay, iso toh? Iso. Iya lah anake. Iya. Makasih ya Mama. Iya sayang, anake seniman ambek seniwati. Heeh. Bapake pengrawit, ibuke sinden dadi anak ya. Waranggono. Bunga ya Pak ya, duwe anak kaya ngene ya Pak ya. Ya bunga no. Pinter nembang kok. Iya. Sampeyan wong gaene kopi apa teh? Teh wae teh.
Teh nganggo susu tapi. Iya. Teh tarik. Anu berarti teh tarik ya. Ya, teh tarik. Heeh, teh tarik. Sampe nek koyo ngono, aduh ya gak mesra apa di sawang anake kok koyo taraki satru Yuh, wae. malah isi nek di sawang anak iki. Engko wae. Iya. Ayo papa anake dan dikendangi. Ya, Anake kendangi. ganti kendangi. Yo. Sering oh duduk ya Pak ya. Esok awan. Ya. Yen liwat. Lah iki pancen lagune meh padha kabeh kok. Sing nembang anake karo mamae, sing ngendang bapake. Ayo, matur nuwun. Alhamdulillah. Marem rasane. Heeh. Papa sudah gimana rasanya Papa? Sudah capek, sudah capek. Sudah capek. Anaknya disangoni sih, anaknya sangoni sih. Lah duitnya sembuh sampeyan kok. Ya bisa ngene sini. Oh, aja sampeyan ngono dilek nyeluki. Lah duwite mok gawa peyan. Oh lah, peyan malah. Peyan. Peyan to Papa. Marah to peyan. Ngono no. Iki sih tok mamundur sing ngaturke duit 1 juta ki mau kan. Napa Pak? Rindunya hatiku. Nah, Oh, adewe njajal dangdutan. ya. Nah, oh iya. Nadane mas. Ya, anu bukete saka Mbak Anu mau Mas Adi. Nggih, Wis magawa ya. nggih. Enten titipan buket. Ya, tonton maneh to. Aku ki nyanyi terus sampean nggawa buket terus ngene to. Ya. Ngono to. Loh, buketnya dari Mbak sapa mau. Sik, Pak. Nah, ini juga dari Mbak Puspita. Oh, sing ngaweni buket, heeh. Pas maringi 200 kanggo Mas Ardi karo Nduk Niken. Nah, ya. Nggih, niki enten titipan buket. Heeh. Bunga. Main sak kerdus ini, main Elek tapi ora estetik. apa kilo Pak, bunga iki, ora apa-apa. Mas sak kerduse. Masa ki antene sak kerduse ya. Sing rada anu lho, Mas. Sing rada enek dansa-dansane ngene kok. Ya Aku to, dilek Pak. sampean tiba. Ya jarana to. Kasihku sayangku aku bahagia. Mama gendong aku no kuat ora ya? Gak kuat. Langsung angkat tangan. Terus Ini terang. pada karo ngelokne aku ngece aku lemu. Yo ora Ya ben rada-rada piye ngono lho suasanane. Enggak tiba nyeprot mah. Ya ora apa-apa tiba bareng kok. Ya. Pun iki Sampun. Sudah, Sudah. dibaca sih. Dibaca dulu. Nah. pengirim dari Mbak Puspita, Mbak Rahma, Mbak Nui Nunung, dan Mbak Ani Indahwati. Terima kasih, semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Dan Terus terus itu- ngefans sama Arni. Terus itu ada titipan uang 200. Ah, Oh, sampean kirim nomor Peyan. rekening. Engko peyan gowo ya. Kirim nomor rekening ya. iya. Gampang. Angkat disambung kon gara-gara ya kan Iya. jadi Nguar tak duelke antarane Niken karo Gendo Legit wanci gara-gara Oke. joget jaipongan. Wah, sekile ning nggo jaipongan.